950 ki apa? Lah terus anak sampean disandra. Lah kok mboten jikok napa-napa wong nggih enten kebo, enten Jenenge kebo. sinten? Enten Widya, anak kula niku jenenge sing siji Widya, sing siji Sinta. Nggih kalih Pak niki. Welangke niki Joko loro kalih prawan loro pripun to? Iya, Kok Ndodo. ketemune teng rumah sakit. Pada remuke. Joko loro, parawan loro. Nggih. Ketemune ning rumah Teng sakit. rumah sakit. Sampean loro napa? Lah kula rak loro adem panas. Iki ginjel. Ginjel iki. Jeli apa? Iku ae tak duduhe. Boten siji loro ginjele loro kabeh. Anake loro jenenge Sinta karo Widya. Sinta kali Widya. Niku anak kula. Lah kula niki mriki Mas, kepengin ketemu anak kula. Kula niku konsumen Mesakne, Run. mboten ketemu lho. Mesakne. Kula niku Aja nangis. ora nangis aku ki lho. Ya salahmu. Pengengutang ngeyel. Syukurane sadra. Ya dhisik sadra kowe aku ora apa-apa. Terus dijolke ngono. Dijolke wae mbok ya. Wis disadra Pak Kolek. Tak apa-apa di bojoku sik. Bojomu nek nangis mien. Angin mbokmu terus meneng. Sampeyan iku golek anake, mbok dicelukne ta, Bang? Mbok tulung ta Mas. Kula niki pengen ketemu anak kula. Sampeyan pengen ketemu anak sampean. Nggih. Celuke. Iki celone ta Mas. Ten mriki. Lah nggih kula niku kepengen ketemu wae kula dicelone sedih lah mawon kula. Nangis niku lho bojo sampean. Ya Nangis ngeyel. Enggak, kalau